Mas Yopi sampun disiapke napa dereng lagune Mbak Ria? Mau request lagu apa? Rembukan sik Mas. Ben kepenake dadakan rembukan ya Dik ya. Sinarengan boleh. Oke, nanti diaturke sehabis salat maghrib. Pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu saya bisa ngekroke jantung sarangan Penny Production Ayu video syuting wow kembang melati dek hati ronce-ronce setengah mati aku naksir kowe Pasar Turimas ning Surabaya aku ngerti Mas Dian senengane gedhong iris dek kulane Jawa haning wong manis ora neko-neko memang lidah Mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang makarya saringan Penny Production katur para kasepan sedaya ingkang paring pamiyati dhateng Keluarga Jos ayo so manis aning pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngungkuli madu saya bisa ngekroke jantungku okeh oker okeh oker okeh okeh oker okeh oker gong sing alit dik sing alit Mas nami neka alat kempul ngalor ngidul senenge gawean gendut Mas Udi monggo kembang melati dek hati ronce-ronce setengah mati aku naksir kowe Pasar Turimas ning Surabaya atoh men ta dik aku ngerti sampean senengane gedhong
persembahan pun Matur sembah nuwun. setunggal